Tas budal lur. Yes, alhamdulillah rezeki lur. Ya, hati-hati coba. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Mana ini lur? Di ya sih. Mana ini lur? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi lur di channelnya Wong Deso. Sementara mancing belut lagi alias ngurek belut ini di barat rumah kayak omain kono kayak Mas Faijo nih di Mas Faijo. Oh kayak adzan asar lur. Mas Faijo nih kono kayak bisa kayak boleh cop Mas Faijo bisa. Sementara ini karo ngabuburit budal azan asar habis sholat juga. Sementara ini spotnya lur di Jeruan. Mantap banget ini kalenan lawas. Kumko hasil oke lur yo, langsung dijajal ya lur. Gondol lur. Gondol Mas ae, sudal Mas ae. Sikat yo. Sikat to. Gak pakai lama wis los. Berut-berut sir ini. Dudu. Wih. Ih, ganas Mas ae. Tas budal lur iki lur. Kok yo wis langsung disantap lho. Coba wapi ya. Tas budal lur. Yes, alhamdulillah rezeki lur. Lumayan lur, gak mulu lur. Rezeki lur. Lumayan lur. Keplekne to. Sejo. Lumayan lur, gawing tok lur. Gawing, jeleng gawing tok. Lumayan, Mas. Mantap. Gondo Mas e. Ki Mas e. Kok mlebu jan Mas e. Ki. Wis kalau bui. No ganti posisi Mas Pak Ijo. Ini Mas Pak Ijo. Wis tak video. Nah, sikat. Si, wis lah gunggung buat sikat yo. Sikatan wis. Si, belum diurutkan. Sikat. Sikat. Ya Allah. Yo kena lor, kena. Gak. Ya Allah. Mantap. Duh, langsung. Ah, si urung dipangani ya elor. Si urung dipangani lor. Cili urut ya, jelas ya. Iya lho. Dipangani ini baik. Tak segera. Mulai gede langsung kena. Mau. Cuaca hari ini cerah lor. Lor, tak jajal ini lor. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bila jauh ya, cuwil jauh ya. Wush, cuk. Cuk. Gondol lor. Iya, gondolnya lor. Gondol cok sedikit. Yo, sikat lor. Lor. Pantungnya. Masa ucul aneh gitu? Uculnya baca deh. Wah, betul. Apa yang ngoyak tadi? Gak kena lagi. Terus ojo nek terus nek wis yo terus nang ketuk kena entuk te kena lho tiba gede lur. Alhamdulillah lur tuwa dek menut te dek ah mantap lur siap es. Jangan lupa subrek bos. Taruh dibantu, kena pancing malam taruh. Bantu support. Taruh dibantu ya lur. Oke. Kena lur, aku video malan. Wah, jangan andalani Mas Bayu sak mene iki. Tapi banget tetep ya Mas, mantap Mas, mantap. Oke, lanjutkan. Enak pergerakan Mas e. Gila Mas e. Gal yo. Wah, coba kok ngono muni. Ya, jago gondol po. Wah, gondol. Langsung Mas e, gondol saja e. Masuk ya. Enak pergerakan rek itu. Lha ndi ra gonggong lo punya? Sikat to. Sik to. Loh. Cilik yo. Loh.
Pancing gedek ku. Loh, lah kontek sik pisang kan. Ya pancing ku mesti kena. Iya jane, sik tak jajal iki yo enggak arep. Bering, bering, bering. Iya sik. Enggak arep nek aku ngiling-ngiling. Namun spesialis tuh pancing. Jalan ya lur yo. Kamu kena lur. Cocok suwek no. Suwek nih lo malah ngano. Kontrol, kontrol, kontrol. Yo, kontrol nih lo. Ha. Dicul nih yo suwek cuy. Cuwili. Kena. Ya. Cuwili lur lur. Cek lur, jajal kena lur. Getek gue langsung kena. Ini pancing. Cek. Ini yo. Wah, iki lho, Wasno iki lho. Spesialis welut cilik kena iki. Nek Mas Waijom, gumku cek gondo kali sik tok ndase iki mu. Tak perlu jelas kok batak. Suwek ning manano? Iya rodok. Jajal pancing Mas Waijom iso aku lak tangan tak nggih ngene iki aku. Seneng iki. Nek makan. Wis ngono ae. Ngene sih. Ketok tangan. Kelemangan kok kelemangan. Mangan lho iki. Ing beri sih. Tup, yo, tup, cara sek, terus, wah, spesial pancing cilik, sek, batak, panteng sek, lak tenek berarti mujarab masih Mas Waijom, kan lak tau, kok afut, panteng nih, kalem-kalem, gak apa-apa, ora. Gas tanah lho, Cuk. Nah, ora. Semerem-merem yo kena. Wah, ya Allah kena lho sakmene. Wah, mujarab tenan panjenengan Mas Waijom. Aduh. Awas, awas. Gak, ora ta. Wis. Ya. Piye? Mantap lho pancinge. Ngene lho, spesial selut cilik niki ngene. Yo. Pancing Mas Waijom andal. Sesuk lak pengen direview yo yo. Tak gekne saja. Gekne nang Mas Waijom. Yo. Iso order saja. Order. Mantap. Gondol gondol. Mane Mas. Sik tak kopi Mas. Mantap. Sik. Wis, ono po? Sik, nunggu nunggu ngubusan kas yo. Gong we urung. Eh, nggo nunggu. Sik, sik ben sik. Sikat yo. Sik, sik. Sik to. Wes. Sikate rada rapuh enak yo, Pak. Nek. Yo. Ah, terlepas enggak penting gue. Yo. Spesialis teh Mas Waijom yo, iki. Milih nek Mas Waijom neh. Kemko andalan. Gondol neh, Len. Jaro sik. Sut. Eh, jaro. Mantap. Spesial teh Mas Waijom yo gitu. Iya, ben sik. Di rotaan macam ni. Kalak gue sembuh mungkin batuk lah batuk ya aku orang ngerti kan. Ya saya tipangan. Coba hope saya. Ayo batuk. Duh, tapi kok abot? Duh, dilepasnya lah cok. Duh, kurung berarti. Bisa. Bisa. Batuk gede bang tuh. Batuk disuai ni berarti kok. Iya. Ili gue. Saat singkono mau. Yo rapas cok pendeng. Cok. Goblok jero akhir akhir to. Kalenane dipancingi. Mancing cilik iki. Macuk nge cilik ngono. Tokne ditokne jar. Beles blender. Gugu. Benes, benes, benes. Benes blut. Aku apa bae aku ora roh. Gak roh bae mlakune. Lah iya sik to iki mlebu. Benes burung. Iku mlebu yo. Ya ngene aku tokno. Kayak anak babu aku udah ngerti soalnya kamu sengkas suara bisa orang ngelok ya yo yo kena tau orang kena masa kena tau spesialis belut kecil kena es i rotok apa sih dipanteng terus apa pantengnya ya jadi tipek so mancingnya eh batuk cok iya orang popo cok orang rale tuh gue dipanteng ya. Cok, apa tenan iki, Cok? Piye, Cok? Eh, Cok. Gak. Berarti kan jago gak wae, Cok. Nih, tak piye. Cepetan Pak Panung iki, Panung. Cok, tak Panung yo. Eh, lantai piye? Tak popo. Ganti joki aku gak wani aku, pancing. Ganti joki Mas e. Ganti. Ah, fun gumbat kok.
Mana ini hilak ramane ini nah aku tak peksa rodan. Nah gue sing wis ahli ge pancing iki. Nyantek gede obat-obat nani karo iki. Mesti aku. Skillmu nutupi pindarene sik. Kena. Yo narik yo. Naik. Gede. Lah iya mangane demi mana ini ya wedi kok. Ora lek togel. Gede Mas. Gede. Ya Allah. Ya Allah, Lur. Gaun sih. Melar toh, sangkan. Melar. Demi gede ya Allah, mocel. Lur, melar. Wis. Kayak sore-sore malah. Rezeki, Lur. Gak apa-apa lah, rewe piye. Wis kon dhuwur lho main yo Mas Wijo yo. Piye Mas? Piye ekspresine Mas? Dorotok ketun. Selanjutnya Lur yo, golek liyane. Gondol mana Lur? Gondol mana Lur? Golek ganti Lur. Lah kena mulur. Ikat yo. Sikat. Lek posisi. Wis. Lumayan Lur. Lumayan laku. Gimana Mas? Mantap. Boleh ganti deh yang mau lho. Paling sak mono. Wis, mantap. Mas Bayjo gondol Lur, tiba Lur arepe balik malah. Balik Mas. Gondol. Wis mung kena ya tambah lho. Nih, gemlu pura. Botol. Indonesia dah, nang yo sik ditelan dewe. Kok ini kok rake ketok? Jo. Kalare koyok suket lur. Kok kamu flase ngaran. Lho, lek cope welut koyoke. Ya welut rae lek kuwi. Tapi rak nek gondol. Gede-gede lho iki mlebu ngono lho. Iya, mlebu. Welut. Wis. Wis. Nang kok ngono kok duk welut. Nek ana. Urung to dipangan nek ngatur iki. Cara-cara. Ben kolu timbang kok mau itu. Lang ketono. Arep mule lang malan. Yuh. Segol ya benar Mas Paijo. Iku gum lu putu ya. Sira kung kok sing gum lu putu. Karuan kolu lah iya bener tuh nih. Nah, gawing malah kok mau wis karo dhuwur ras itu. Malam lor, waktu itu lor. Sikat naik suwen. Lupa ada? Lo, deh. Kamu lupa ora? Ngatu tu? Ya, lupa deh. Udik. Lo tu pun tu. Wah, lo tu kuih. Coba pun lo tak kenai. Lo pulih si anak. Tutup tu je. Eh, sikat wes. Tutup cedek na. Ngatu deh. Tutup. Gendut-gendut coy. Gede ya silah gendut-gendut. Wih coy. Rotok nyamar aku ketemu coy. Ya hati-hati coy. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Mana ini lor. Gede ya sih. Mana ini lor. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan spesialis tenan. Gila. Gawe wong sing welute cilik-cilik iki lho, spesialis mancing Mas Paijo mujarab tenan. Ning ngene trae welut sawah dari gur sak mene-mene. Piye Mas Paijo? Tariane mantap ra? Mantap. Oke, Lur. Wis sore banget iki, Lur. Nah, spoteng iki. Wae mulih hasilnya iki, Lur. Wah, lumayan. Total katanya Mas Paijo mau enek piro ya? Wah, muntel-muntel iki. Jiro. Lu. 4, 5, 6 Lur, total 6 marote Mas Paijo. Mas Paijo pangara trimo mari entuk ning kono sik dipancing ini sandinge menawa ning gondol. Wes ngene Lur, aja lali dikomen like lan subscribe. Dibantu terus bene wong desa cepet berkembang ya Lur ya. Spot iki, spot andalan sawah membentang luas. Kita tanaman cabe Lur. Oke Lur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.